Raja Antasena. Nggih, wonten dawuh wa. Wonten dawuh wa. Apa Pakde? Malah kowe wis ana negara Dwarawati. Inggih wa. Sababe apa? Nggih, kula badhe nderekaken para pepundhen dhateng negari Ngastina, para pepundhen Pandhawa boten ngeparengaken. Wilanipun kula daya-daya sowan dhateng negara Dwarawati menika badhe nyuwara wedhekaken pepundhen kula. Sababipun menapa kok sami manunggal wonten Ngastina? Oh, mangkono. Inggih, wa. Ya, kuwi mengko dhisik kuwi gampang. Antasena duwe nemu apa? Iki kok eneng rombongan anyar to kuwi? Iya. Rombongan anyar piye? Lah kuwi mburimu kuwi ketap-ketip. Wo iki Swatama. Anake Pendhita Durna to kuwi. Kok melu ngrombong ning kene kok girong kowe blero. Wis. Girong blero piye? Iki pancen ngayom ana negara Dwarawati. Oh. Yo. Nek pancen ngayom ning kene tegese kowe manunggal karo Paman Setyaki, Kakang Antareja, Kakang Gatut duwe kanca aku, Swatama. Tak takoni, iya kados pundi Raden? Mengko perang karo Kurawa wani ra? Wani ora perang karo Kurawa? Nggih, mantun. Itu dasmu kowe. Ngerti ora? Kene gone wong kejem. Nek kowe wedi aja wani-wani, nek wani aja wedi-wedi. Mudeng. Nggih, ngertos. Krungu ora kowe? Apa to ning kene? Nggih, awrat. Nek kowe kuat, kowe bakal dadi wong becik. Nek pancen ning kene ingah-ingi, ya kelakon remuk awakmu dhewe kowe. Nggih, sinuwun kula estakaken. Yaki, wonten dawuh. Ngelacak lakune Sengkuni. Kabeh para prajurit dikirape yen nganti payo-payo. Yen nganti ning rame-rame. Dadi gecek sik dhewe kudu Sengkuni. Inggih. Cekalan Sengkuni kok nek pancen ora mentala sing midana Baladewa. Ingsun nyumurupi pribadi. Inggih. Paringipun Kanjeng Koko Prabu. Ora ketok budal dina iki. Kanca mandeg, kanca alon, alon. Iki piye ta iki? Ora tau baris. Bareng metu pisan kok barise morak-marik ngarep mandeg, mburi ngesek nang tengah remuk ki engko. Kuwi karepe wong karepan iki ora kuwi. Mandeg kok mandeg jegrek. Kuwi lho genderamu kuwi klebatno ngiwa nengen. Sing mburi ban meruh. Oh sik to, kuwi aja nyarahke. Anane mandeg dadak kene sababe. Sebabe apa? Lho ngarep petongkrong kuwi kuwi ngadang dalan iki. Oh, kuwi to. Wah, kena kuwi cemeng no. Oh, ngawur ngarani ledeng kok. Kuwi celeng. Celeng. Prayogane piye kanca? Pateni. Oh, sik. Aja mateni kewan sak gelem-gelem. Sebab wong mburu kewan saiki wis ora ana pernatan. Saiki sak kecekele kewan dipateni kok ora urung anggrene kewan pateni. Kok suwi-suwi sen-sen ning alas kuwi entek anak putumu ora tau weruh edi ning alas lan isen-isen ning alas. Lah piye digusah? Oh ngono. Iya. Ya wis yen pancen tumbakmu kanca pedang klewang tumbak kanca samektake yo mundur sik mundur.
Oh stop, betul. Kula ingkang sowan. Piye kabare nggon nglacak Pendhita Durna? Aduh, Peremban. Alipun Pendhita Durna dipun ayomi ingkang sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Lho, sinuwun Dwarawati kok sanget nggone ngayomi karo Begawan Durna apa ora iman-iman asmane? Nyatanipun mekaten, Peremban. Sampun. Saksamunipun Begawan Durna menika nampi pengayomanipun Prabu Kresna Wahdan ketingaken mentus nika. Jan bagusi yen kriyap-kriyip upami mboten enten Pasewakan Agung Negari Dwarawati. Kelakon ketandangan tenan karo Senguni. Mila dinten menika kula sumanggaaken Peremban. Raden Werkudara, apa Peremban Begawan Surya Dadari. Raden Arjuna wonten dawuh Peremban. Mengko dhisik perkara iki Raden Werkudara lan Raden Janaka aja melu cawe-cawe. Perkara Begawan Durna iki mundhak ngasorake kawibawan. Aku percaya Werkudara lan Janaka bisa ning prayoga dina iki. Jeneng sira nggih Prabu Surya Wasesa mboten timbalan iki kadhawuh. Aja wedi kangelan. Lacakan Begawan Durna yen perlu rangketen sedika ngestaken dawuhipun pangestu Rama.
anut lakuning Kurawa nguni patine Sang Abimanyu kena ing Cidra Kirori Sang Setyaki menyat ngambil Sanjata Slamentang angkat Burisrawa mati pinanah Burisrawa mati pinanah ketiban Nagabandha kandhek lakuku ana cebol kepalang awake tuku ruwaking brengose sak kelut-kelut sisih nggih isanak aku arep takon karo kowe sapa jenengmu Satriya Suwala Bumi Satriya Lesan Kura Raden Arya Setyaki Setyaki Singa Mulang Jaya Singa Mulang Jaya Bima Kunting Tambak Yuda Yuyudana Bandol Patra Jaya widya wong ras pira jenenge medeni kabeh rasah greneng-greneng sapa kowe takon karo aku Tumenggung Candramawa endi Begawan Durna kowe nyingetake Begawan Durna ing atase Begawan Durna dadi tamu agung ana negara Dwarawati wong Dwarawati wajib ngayomi kowe bakal kesempyok ing aradan alane Begawan Durna lawan wong Astina perkara ning Astina dadi lembuh ora idep nanging Dwarawati ketekan Begawan Durna wajib dislametake Setyaki kowe wani ngeman karo Begawan Durna sing mbok ndeleke apamu? Apa kira-kira kowe duwe nyawa rangkepan? Tumenggung Candramawa tau tate bedah kutha Boyong Putri cangkemmu. Jan ora omong-omong. No,
do ngerti ngene iki. Upo godho apok. Yo. Ah. Yo, yo, yo. Wah, aja mbok gondheni. Aja mbok gondheni ah. Ah. Ora to. Yo. Weh. Hot. Hot. Yo. Weh. Yo. Ah. Yo. Yo hati. Ngene iki arep niru do wedi. Wedi nek kesetrum. Setrume gedhe. Anggere lho ngene iki mak kenyut nang tangan. Yo kable iki lho. Ah. Yo. Menungsa sisik sapa kowe? Antarja. Antarja. Iya. Sapa kowe? Srayan Ngestina, putrane Siswa Kawan Surya Dadari Adipati Sumenggita. Di Begawan Durna, aku Surye. Loh. Parat. Mati kowe. Ah! Hei! Wait! Piye lah yo. Yo. Parat. Menungsa murup dadane sapa kuwi? Raden Gatotkaca. Gatotkaca. Ayo kowe sapa? Prabu Surya Masesa. Aku tandemmu. Peneleng parat. Kedian. Yo. Mati kowe. Ora keneng. Ana arep banyak yuk ra entuk. Parah.
dawuh Premban. Iki yen mung jagakake para putra siswaku ora bakal ngrampungi gawe. Liripun kados pundi? Dina iki perkara Begawan Durna. Perkara Begawan Durna kuwi gampang. Mungguing aku sing wigati rak Prabu Kresnane. Oh, mekaten. Ya. Iki mengko perkara Kresna wis ana sing bakal nandhangi. Dina iki aku njaluk paseksen loro. Siji Kresna, loro Kyai Semar. Nah, sengkuni apa dening Prabu Karna sakurawane lumawata menyang Karang Kedempel. Semar aturana bareng salakmu nyang negara Ngastina. Lajeng mangke wonten wigatos menapa perkara kuwi aku sing bakal murba. Oh, nggih. Mekaten Premban. Iya. Iya. Menawi keparengipun mekaten mboten langkung kula namung dhederek kepareng bidhang benjang punapa. Ora ketang celok kelintang sambung ngobor. Budhalo dina iki. Menawi ngaten nyuwun tambahing berkah pangestu. Nyuwun pangestu Premban. Nggih, sinuwun kamangka nganti kawicaksanan sinuwun. Iki ana pakaryan sing kudu sira tindakake. Yen pancen sira tresna lair batin karo pun Bapa Begawan Surya Dadari. Iya kados pundi. Janaka kowe tak utus ngawat-awatana lakune Kurawa menyang Karang Kedempel mbok menawa mengko yen ana moganing lelakon. Kyai Semar bondo kalane tak pasrahke kelawan si Janaka. Jalaran Semar kuwi punakawanmu. Inggih ngestaken dawuh. Raden Werkudara. Raden Werkudara tak pasrahi ngrawuhake Prabu Kresna bakal tak jak pirembugan ana negara Ngastina. Upamane yen to Kakang Kresna ora gelem, Purbawasesane tak pasrahke dening sira kudu kelakon. Yo, yen pancen mengkono ora liwat aku mung ngestake dawuh. Budha dina iki semanten ugi kula nyuwun pangestu Premban. Yo, nganti kawicaksanan Raden.